Islamu Islam. Bi ayyudhirahu gambare araf yanto menampakkan sapa Allah atau menangno sapa Allah. Ngetokno mawon sing mesti bener iki. Mau populerno sapa Allah ing hadatin ala jamilatiane ing atase sakabehane boro agama. Wa iwasi ala nyibano sapa Allah lahum maring alladzina amanu fil biladi ing dalem boro negara. Fayam dikuha mongko maringi kepemilikan to fayam diku mongko nguasani sapa alladzina amanu ha ing bilad. Wala ibadilan naik tine bakal maringi genti sapa Allah ing alladzina bitakhfifi kelawan diwaca takhfif wa tasdid lan tasdid mimba di khaufihim sause rasa wedine alladzina amanu wedi minal kufari saking ngadepi wong kafir. Wong Islam riyen wedi wong kafir digenti amnan ing rasa sentosa. Dhisik wedi be wong kafir saiki gak. Waqat anjazalan teman-teman maringi kesembadan sapa Allah wa'da ing janjine Allah. Lahum kedua alladzina amanu bima kelan perkara fikra kang disebut apa mah. Wa asnalan ngelam sapa Allah taala alaihi ing atase alladzina amanu bi qouli kelan dawuh Allah ya budunani la yusyriku nabi saya. Ukuran mereka jadi hebat nak ya buduna nyembah sapa ngakeh ning ingsun la yusyriku na ora padha nyirikna sapa alladzina bi kelan ingsun sean babar pisan. Dua tidawa la yusyriku nabi sayan iku musta'nafun iku utawa dua tidawa ya budunani la yusyriku nabi sayan iku musta'nafun kalam musta'naf kalam sing ngawiti fi hukmi ta'lil ing dalam hukum ta'lil hukum ilat. Maknane mereka diberi kekuasaan mergo ya budunani la yusyriku nabi sayan. Maksudnya niku kalam musta'naf tapi fungsine ta'lil. Wa man tisabani wong kafaro ngafiri sapa man badha dalikal inami sause mengkono-mengkono paling kenikmatan minhum saking alladzina amanu bihi kelawan ikilah Islam ya. Wong sing mungkiri keislaman atau pentingnya Islam wong sing ingkar faulaika mongko te mengkono-kono kabeh ya mulaika iku alfasikuna sing fasik kabeh. Wa waluman te kawitane wong kafaro kang ngafiri sapa man bihi kelawan ikilah in amul Islam atau nikmatul iman bil Islam maksudnya Islam nikmati Islam iku kotalatu Utsman iku para pembunuh Sayyidina Utsman kotalah jama'i kotil kotilin kotalah kafirin kafaro fajirin fajaron yang cara nahunu kotalatu Utsman iku kira-kira pembunuh Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu fasoru ngangisin maksud saksin tak sob ya fasoru mongko podo dadi sapa wong akeh yak dadi lunah iku podo perang sapa wong akeh saling bunuh sapa wong akeh. Ba'da angkanu sawise ana sapa wong akeh iku ikhwanan iku seduluran kabeh. Wa aqimulan nglakoni sira kabeh salat ing salat wa atulan nglakoni sira kabeh zakat ing zakat wa ati ulan taat sira kabeh rasul ing rasul la'alakum supaya sira kabeh tomono sira kabeh kutrohamuna iku den welasi sira kabeh. Roja rahmat tegese kelawan krono arep-arep rahmat. La tahsabanna alladzina kafaru mu'jizina fil ard. Niki pesene pangeran. La tahsabanna aja nyangka temen sira bil faqaniyah ta wa tahtaniyah la yahsabanna. Wal fa'ilu tafa'il wa rasul. He rasul to he sapa wae sing iman ke aja geman nyangka alladzina kafaru ing wong-wong sing kafir. Mbok sangka mukjizina ingkang iso nguasai kabeh utawa nglemahno kabeh lan amaring kita fil ardi ing dalam bumi. Kamu jangan pernah mengira bahwa orang kafir itu penguasa dunia, itu jangan sampai pernah. Bi ayu fawituna gambare ento iso ngalahno sapa kufar na ing kita. Tawa mak wagum te panggonane kufar marjium tegese te panggonane kufar iku ana iku neraka. Wala bisalan elek banget apa almasiru gon bali el marjiu tegese gon bali ya tenar. Menurut terang ini, niki ayat paling populer didamel dalih utawi dalil karek sing darani. Niki ayat paling populer didamel dalil utawi dalih kangge tiang-tiang sing memaksakan khilafah nggih. Memaksakan apa? Khilafah. Mergi Allah janji tiang mukmin iku bakal menjadi khilafah ning gone bumi kados tiang-tiang riyin nguasai bumi. Kalau terang nggih maknane khilafah nggih. Khilafah maknane iku kepemimpinan. Dadi sangka kata khulafa yakhlufu ni maknane ganti. Dhisik pengganti A diganti B, B diganti C niku jenenge napa? Khilafah. Sing jelas hampir semua ulama niku sepakat
janjine Allah niku ora kudu saiki. Nggih janjine Allah ora kudu saiki. Dadi kesusune ora usah kudu napa saniki. Terus niki kula ngaji model kiai kuno sing nganggo dalil ora kok merungsung nganggo dalil. Kanjeng Nabi riyen sallallahu alaihi wasallam niku riyen zaman sugeng. Niki kula hanya ngomong sing berdasar hadis sahih. Nabi zaman tesih sugeng pas perang Khandaq, perang paling berat perang Khandaq, perang parit. Jadi diarani perang Ahzab ya. Nah, dalam bahasa Quran disebut perang apa? Ahzab. Ahzab niku jama'i Hizbun. Hizbun niku koalisi. Koalisi mergo ora wajar wong Nasrani koalisi be wong Yahudi. Koalisi be musyrik Mekah merangi Kanjeng Nabi. Terus eling-eling Yahudi Khaibar ambek Nasara Najran ambek musyriku Mekah niku tiga kekuatan besar bersepakat merangi Kanjeng Nabi. Padahal biasanya yang Yahudi yang menilai satin Nasara ala syai, wong Nasara nggih keyakinan nilai satin Yahudi ala syai. Ini rumah tenan ini. Tapi karena mereka berkepentingan melawan Kanjeng Nabi berkoalisi disebut perang Ahzab. Nah tengene tareh istilah perang apa? Khandaq. Walhasil akhirnya Kanjeng Nabi musyawarah dengan para sahabat nggak mungkin secara teori tidak mungkin menghadapi Ahzab. Terus Salman Al Farisi usul damel Khandaq. Khandaq niku semacam parit besar sing ukurannya kuda terbaik pun iso menculot. Zaman niku nggih mboten enten ora ono pesawat tempur, pokoke ukurane berkuda terbaik iso menculot ya wis kondang wis. Nah terus ketika damel parit itu ada batu besar. Niki eling-eling ketika itu wong Islam sing terdata. Niku nak jumlah muslim zaman itu sekitar 14.000, yang ikut perang sekitar 3.000. Nah itu ketika niku terus ketika ada batu dibongkar tidak bisa, terus ada sahabat matur Rasulullah, ya Rasulullah itu ada batu yang nggak bisa dibongkar padahal kedalaman Khandaq bergantung batu itu bisa dipecahkan. Nah terus Kanjeng Nabi niku medun ya, dan yang sholat asar, nggih boten sholat asar men. Kodok masal ya. Jadi Nabi itu tidak sholat asar medun nyilah kapak yang dipegang sahabat itu nggak tenan kok kudu detail sampean kok nanti kalau nggak detail nanti salah paham. Nyilah kapak Nabi tidak bawa kapak sendiri, minta kapak salah satu sahabat di kapak nopo jarum ganjo gitu loh singgung pemecah batu nih bodem orang beli dinamit itu ternyata dinamit itu konten bodem. Nah ketika dipecah Nabi itu keluar sinar sing ngendikane Nabi guyon Nabi ngendikane jadi lataf tahunna qaisar hatta la qaisara ba'da wa lataf tahunna rum hatta la ruma ba'da. Wah pas aku mecah aku sinare tok Sam itu saniki Palestina Libanon termasuk Sam sedanten. Wong munafik malah guyu-guyu. Yang di situ ya banyak orang munafik. Pikirannya Muhammad mangan dek kangelan kok ambisi ngalahno Romawi. Zaman itu Sam niku di bawah cengkraman apa? Romawi. Jadi eling-eling teng bahasa kitab kuno angger muni Romawi manane teritorial napa Romawi yang ada teng di Sam. Ke Sam riyen otoritasnya dari napa Romawi, ki Romawi Vatikan. Tapi sing dimaksud Romawi ki teng Palestina niku napa Israel ya. Ki pokoke bangsa niku. Pemuni Israel diamuk Palestina, Palestina diamuk Israel bangsa niku. Itu Nabi. Ndak sampean ben cerita bukti ra kesusu ku penting. Walhasil Nabi nganti kapundhut itu ya Sam nggak kunjung terbuka. Jadi kalau orang memaksakan khilafah sekarang kudu saiki zaman Nabi wa Nabi asdaqul qailin wa huwa as-sadiqul masduq. Nabi setelah kapundhut ya nggak ada Sam dibuka. Masih normal-normal saja tetap orang Islam hanya hidup di kawasan Medina. Nggih, rumono tenan iki. Tapi Nabi sempat guyon. Nah niki Nabi seneng guyon. Suraqah ben sama ngerti nak gak kesusu intinya nganti Nabi kapundhut itu Sam belum dibuka, belum futuhat. Dengan bahasa kita mohon Sam belum futuhat nggih. Fathu Mekah Sam dari apa? Futuhat. Tapi Nabi sempat guyon ana Suraqah wong ora ndek elek dhisik sing tau ngateni Nabi 3 kali gak sida sing terus ambles ning. Ane jare Nabi ya Suraqah kowe seneng somben nak nganggo mahkotane Raja Romawi.
Ya Suraka yo iman tapi rapati percaya tapi iman. Nggih seneng mawon kanjeng Nabi. Iya lucu ya sebenarnya nganggo mahkotane Romawi lucu. Di depan sahabat banyak yang dengar tuh hadis itu mutawatir. Ngoten ta Nabi. Walhasil wala-wali zaman era Sayyidina Umar Syam niku ditalono Umar radhiyallahu anhu. Raja Romawi ini panglima perangi kepelayu. Pas kepelayu niku mahkotane ceblok. Iku, lha iki artine ngene, wong Kanjeng Nabi sing asodikul masduq wae pas janji gak menangi. Kejadian. Menangine era Umar, padahal Umar dadi khalifah 12 tahun, Abu Bakar 4 tahun. Anggap ae 12 tambah 4 berarti 16 tahun. Saiki wong nak ngodro khilafah kudu dadi saiki, wong Islam kudu menang. Senengane bangsa muni napa saiki. Ben wae saiki, ben sugih yo saiki. Hasil, ini terus Nabi dari sisi humoris. Ketika mahkota itu ono, Suraka nake Umar, ya Umar sesuai dawe Nabi. Mahkota itu padahal bertatakan intan. Mereka sing kon nganggo Nabi itu, aku Suraka. Di depan sahabat dinggo elek, elek. Ndek nganggo mahkota, mlaku yo ora pantes. Wah, itu pasti gue sahabat kabeh guyu cekakaan perkara ada roh wong kere nganggo apa? Mahkota. Wong nadung kere kan sampai digoni ketua elek ngono ae gendeng. Bareng diguyu-guyu terus Umar sempat guyon. Coplok ya Suraka, ikhlak ya Suraka coplok. Ora jare Suraka iki jare Nabi jatahku. Jadi saya nganggo kudu aku terus di depan sahabat Umar guyon, ya Suraka Nabi hanya dawuh kowe kon nganggo ora kon duwe. Jadi ku dibuat coplok kok didol dinggo asete Baitul Mal. Akhirnya dicoplok didol, wae hasil didol. Iku hebate Umar. Lah intelijen Romawi iku gawe sapa panglima Islam iso ngalahno Romawi. Iku nganti datang ke Madinah. Kepen roh dijayane apa panglima Umar wong iso ngalahno apa Romawi. Ternyata ning masjid digolaki ra ono, ning ndi ra ono bareng takok sahabat. Aina Amirul Mukminin di sing jenenge raja Islam. Dene takok aina Malikul Muslimin. Pertanyaane, di mana raja Islam? Ha huwa aja. Iku lho wong iku. Wong iku turu ning isor kurma. Jadi era di istana cara wis gubuk elek ana kursi terus turu. Iku gak percaya. Ya iku wong anggere takok wong ya wong iku. Bareng digugae cek tangi kesek-kesek Umar iku. Sing raja sing ngalahno Romawi wonge napa? Tangi turu wae ilmu. Ya Sayyidina Umar. Kuwawan. Roh keramat sinten? Sayyidina Umar. Walhasil akhirnya Romawi itu kalah sangka Palestina terus Baitul Maqdis. Sing sakniki diarani Masjid Aqsa niku terus didamel masjid. Mulane jenengan kudu ngandel kula, mulane sing diarani masjid iku nggon sujud ora bangunan. Mergo nak masjid itu maknane bangunan masjid iku zaman Nabi sangka Masjid Aqsa iku urung rupa masjid. Mergo masjid itu awal didesain bangunan era Sayyidina Umar. Nah ini terus pentingnya ideologi. Zaman itu orang ahli kitab jenenge Kabul Ahbar itu ngono tenan. Mulane wong iku selain ngalim ngalahno wong kafir kudu ana ideologi fikih. Fikih harus kita jaga. Senajan to ilmu sing kadang kita ora cocok tapi harus kita jaga. Nabi riyen nak nateken salat madhep Baitul Maqdis 16 bulan. Rata-rata riwayat itu 16 bulan sampai 17 bulan. Wae mlesete saulan. Karena ana wong cerita 17 tahun ya ora tau ngaji. Wae mung khilafe mau 17 bulan sampai 16 bulan. Nah sing ketujuh 17 tahun iki wae ora iso ngaji. Utawa lali ra apa-apa. Lah Kabul Ahbar itu tiang Yahudi yang masuk Islam, masyhur kan? Al-Hadits Tsani an Kabil Ahbar, masyhur Kabil Ahbar masyhur. Sehingga Sayyidina Umar untuk menentukan posisi masjid itu tak kok Kabil Ahbar, cara kuwe masjid itu apa-apa. Padahal akhir hayate Nabi itu wis kon madhep Ka'bah ngene iki. Akhir hayate Nabi itu salat mungkin madhep Ka'bah sing terkenal itu sing nang Masjid Haram niku. Sing nang Abu Hajar Aswad butuh bayar fee niku paham wis sing napa falan waliyanaka kiblatan tarduha.
Kabul Akbar pinter, Sayyidina Umar mah diakali, jadi ngakali ku yo oleh. Kabul Akbar yo wong soleh tapi di kepentingan. Umar ketika pengen masjid itu kon ning gurine Masjid Aqsa. Jadi gamane misalnya Masjid Aqsa niku kulon nggih, kulon nak salat mriki rasane madhep. Mriki lagi kulon. Jadi gamane kon nggih masjid gurine Sokro. Pokoke watu sing dienggo Mi'raj Nabi jenenge Sokro. Nggih jenenge apa Sokro eling-eling. Kon gawe masjid gurine Sokro. Jadi engko nek wong Islam salat otomatis yo madhep Sokro, yo madhep Ka'bah. Jadi setiap kali be Kabul Akbar. Ben khas Yahudi ne yo ijek, khas Islame ijek. Jadi untuk loro-lorone, paham nggih? Jadi kon dia masjid sanggurine Sokro ben kok salate yo madhep Sokro meskipun yo madhep Ka'bah. Umar miso-miso, wailak janjo kowe. Utak kamu cek Yahudi, wak padum aku ben madhep Sokro ben cek kaya wong Yahudi. Ngamuk Umar. Ora. Aku bangun masjid ape mungkuri Sokro. Tenan. Mulane masjid Umar dan masjid Aqsa niku madhep Ka'bah mungkuri Sokro. Jadi saake Sokro nasibe saiki di bokongi wong salat. Gara-gara Umar mau berbau-bau Yahudi, ya wong kok kotoke ngono. Lane masjid Umar iku mungkuri Sokro. Mulane kula niku pas teng Palestina ya salat ning Sokro, perkarane ben tau salat gak mungkuri Sokro. Tapi ya salat ning masjid Umar regani Sayyidina Umar. Tapi sampean nak sampean ning gone masjid Aqsa salate mungkuri Sokro. Iku Umar saking curigane nak Kabul Akbar jek kecampuran utek Yahudi umat gue usul kok ngono terus timbul. Paham itu sampean sejarah. Iku yo Nabi ra menangi. Terus-terusane cerita sing luwih parah meneh. Wala taftahunnal Konstantinopel. Konstantiniyah kalau dalam bahasa Arab. Iku diriwayatno Imam Bukhari tahun 200 Hijriah. Iku ndak kunjung ana futuhat nganti Pangeran Fatih sekitar tahun 700 Hijriah. Pokoknya 600 tahun sangka dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila malah 800 tahun. Konstantinopel itu Turki. Paham ya? Jadi sangka didhawuhna Nabi Imam Bukhari rawine tahun 200 Hijriah, dibuka sekitar tahun 700 800 Hijriah. Ayo saiki kena kowe nak kesusu khilafah kudu menang saiki wong Nabi mawon sing as-sadiqul masduq dibarengi Jibril mawon nak bar ngendikan niku terrealisasi kadang 600 tahun 800 tahun. Iku dibuka zuriyah Sayyidina Utsman ketika pemerintahan Ottoman dibuka Konstantinopel. Mulane masjid biru tegene Turki jenenge Masjid Al-Fatih. Masjid apa? Al-Fatih. Mergo sing buka Pangeran Fatih min zuriyati sinten Sayyidina Utsman. Dadi aja kesusu. Wong saleh saiki kesusu, anake Karmen mbok Karlan mondok yo dadi kiai. Lah kiai latihan kan bapake ora kiai. Sajane rasa kesusu saleh to, kok anake kiai, kok putune ulama, terus putune kaliber nak tepak. Oh, nek kesusu tetep perkara. Pokoke bangsa kesusu kecuali ya jadi kiai saleh, pengaruhe sekadare enggak apa-apa, tapi nek sing over-over mesti kepleset. Mergo kesusu boleh rapi. Jadi paham ya, maksudnya kalau namun cerita, nah ono janjine Nabi, kok bocet coba telan bulat-bulat kudu saiki gawanan manusia khuliqal insanu min ajal. Manusia senengane kesusu. Buktinya kebukai Konstantinopel itu sakwise 600 tahun. Saiki wong ngremuni khilafah Islamiyah kudu menang saiki, kudu diterapno saiki. Pokoknya sekudune saiki repot. Itu pentingnya ngaji, kan gue roh data. Mohon paham ya, terus ya Allah ya janji-janjinya Allah bener, gue bakal nguasai dunia. Wong-wong kafir sebenarnya kesingkir. Ya aja saiki. Mekah niku zaman Nabi kabundut, Madinah aksarun nas iku kafir. Orang kok Nabi pas kabundut mayoritas Muslim, dan mayoritas yang Madinah gitu sih nopo kafir. Wong sing ditulis Sarai Bukhari itu zaman Nabi kabundut itu wong Islam sing resmi nembe 114.000. Sangka penduduk jutaan baru 114.000. Sahabat Badar sekitar 315. Jadi sahabat Badar sing derek perang Badar itu 300.
15. Sing hijrah mbek Nabi itu 14.000. Lah kira-kira sing kabundut pas Nabi kabundut orang muslim sekitar 114.000. Itu ditulis oleh sahabat, oleh pakar-pakar tarikh. Lah iku janji Fathus Syam yang ngenteni Sidina Umar. Fathul Konstantinia ngenteni napa? Pangeran Fatih. Mulane masjid teng Turki jenenge masjid napa? Ngono wae ngenteni sekian peristiwa, digesek sekian peristiwa. Sama tak ceritani ngono. Dinasti Umayyah itu pada akhirnya kan kalah mbek dinasti Abbasiyah. Walhasil ketika mau runtuh itu dinasti Umayyah itu ngelahirno anak jenenge Abdurrahman Dakhil. Abdurrahman Dakhil itu biasa anaknya rojo, anaknya pemimpin, dia ambisi, Melayu deh. Melayu ngulon terus, tok Maghribi. Maghribi disebut Maruku, tok Casablanca. Dasar anaknya rojo, turunannya Bani Umayyah, pinter mimpin. Neng perantauan itu sebagai negara. Ini udah di rojo deh. Andalusia itu Cordoba itu Andalusia, yang di Spanyol, yang saiki daerah Spanyol. Ini udah ditaklona mbek Abdurrahman apa? Dakhil. Akhirnya Andalusia. Nganti lahirna wong alim-alim terus sing Ibnu Malik sing ngarang Alfiyah niku. Al-Andalusi. Imam Qurtubi sing terkenal ngono Qurtuba itu yang Spanyol. Terus sing ngarang Satibiyah kira asap pamit yang ngerti. Iku baru kae ambisine Abdurrahman Dakhil. Lalu Gus Wahid sing terkenal Abi Gus Dur edan kesemsem edan kemudian dia anak kondang kaya Abdurrahman Dakhil. Jadi Gus Dur jadi Abdurrahman Dakhil. Hasil dari presiden. Jadi terus uang dari Abdurrahman Wahid. Mereka putrane bapak kita jenenge Abdurrahman Dakhil. Mereka Gus Wahid itu kesemsem ning biografi Abdurrahman Dakhil. Tapi nak jeneng Mustafa dadi Nabi Israiso. Perkarane Nabi wis akhir zaman. Jadi Israiso niru. Nah niru malah kudu dipateni perkarane ngaku. Perkarane ngaku Nabi ku hukume no dipateni. Tapi sing mateni ya kok ora Jokowi sakit. Mari wae jeneng Mustafa wis keberatan. Nabi kadang Mustafa. Jadi kalau intinya pesan nak ana janjine Allah mbek Rasul iku kowe aja napa kesusu. Suraka kon nganggo mahkotane Romawi yo ngenteni era Sayyidina Umar. Saiki wong anggere alasane janjine Allah mesti bener terus kesusu. Bangsa kesusu wis apik tetep kita ora usah kesusu. Iso wae janjine Allah sing berikute ngenteni sekian ratus tahun lagi. Ya kira usah gawok, ya mungkin lah. Rian Inggris juga orang mungkin dikalah. Nyatanya saya kisah kuasa Amerika. Rian Inggris juga Amerika dulu jajan apa? Inggris. Di sini orang Islam nih Inggris itu buruh kabeh. Saya kisah bos. Wong roh kabeh Manchester City, wong Islam. Baik Sulaiman apa? Fahim. Di sini tukang Jawa wong Islam. Saya kisah sing duwe pelatih sing Jawa mas. Sing duwe wong apa? Islam. Di sini wong suka kudu Amerika Eropa. Saya kisah gedung tertinggi Al-Burut wong Islam. Tetap wong suga saat ini wong Islam. Senajan itu sing melarat ya Islam. Itu kan kejadian luar biasa. Jadi coba hitung kejadian melarat kejadian luar biasa. Saking lagi ya maksudnya itu luar biasa saking lagi. Tapi nak ono paham tertentu saya memaksakan khilafah ini kudu dieling. Khilafah ora kudu kesusu. Yo kepengen tapi ora kudu napa kesusu. Sama saya hitung mawon. Kalau ngaji kitab itu banyak, saya rujukan saya sejarah itu Ibnu Khaldun. Saya punya kitabnya Muqaddimah Ibnu Khaldun. Kadang-kadang pakai Ibnu Battuta, tapi saya lebih senang Ibnu Khaldun. Sekarang tanggali saja. Wali Songo itu menurut sejarah itu kan sekitar tahun 1400 Masehi. Ini kisarannya gitu. 1400 Masehi yang Wali Songo loh. Lah itu kalau sekarang baru berapa tahun coba? Sekarang kan 215 kan, baru 400 tahun. Nggih. Baru binten 600 ya, 600 tahun. 600 tahun itu kulturalnya itu cepat sekali. Dulu agama Hindu Buddha itu di kerajaan Majapahit macam-macam. Walhasil buli Sunan Ampel di garwa Majapahit terus di anak Raden Fatah di pondok None Ampel Dinta. Terus ngerti-ngerti ngaji, ngalim iso ngaji. Diamanati Wali Songo kon gawe kerajaan Demak Bintoro terus gawe kerajaan. Dipimpin rojo.
Terus perang macam-macam, tukaran macam-macam, terus to Aryo Perangsang, Sutawijowo, terus Jogja macam-macam. Walhasil baru kayak perang, baru kayak hasud, Islam terus menyebar ke dindi. Terus di sini hasud Jogja orang utuman Islam. Ada kejogeman gedeng hasud di Beno. Hasud itu wae, tapi nak pengiran sing ngersakno iku apik. Kadung pinter pengiran, tetep pinter. Kulo sering dikandani bapak, jogeman nyalano pengiran kadung pinter, gak tetep bener. Lha iya munggo ora ono Bani Umayyah tukaran di Bani Abbasiyah ora ono Islam tok. Casablanca. Karo kaya wong keplayu Islam tok. Tok ngendi? Casablanca. Ayo Syekh Yusuf baru kaya keplayu tok Afrika. Di Ponorogo keplayu tok Sulawesi. Pokoke baru kaya keplayu Islam. Mulane Gus-gus limo kudu tukaran ben padha nyebar tok ndi-ndi. Nah tukaran ubah-ubah sak nggon. Mulane setan jadi diangkat saum ini kalau buatan bodoh nih. Setan paling bingung ngadepi wong mukmin sing alim. Perkarane karepe setan nak ben tukaran ben gedeng Islam ora. Bareng tukaran ning Beduan ning Wonokromo nyebar tok Banyuwangi ge pondok. Tukaran meneh nyebar tok Sulawesi ge pondok. Dadi setan di luar dugaan lho kok malah. Dadi setan gobloke ra karuan asline kok. Kalau soal kiai-kiai sing ra ngalim, kiai kok tukaran terus nganti dulure diusir. Iku ora iso ngaji kiai ngono. Nek sing ngalim-ngalim malah bagus lah. Tukaran terus akhirnya agama menyebar. Ayo pondok endi sing baru kayak tukaran tok endi dia. Tapi tukaran ora bakal dadi syariat. Tapi penting go manajemen perluasan no. Lho nggih kula maca zaman kula cek menangi zaman Ahmad Siddiq cek Sugeng Kiai Ahmad Siddiq niku ambae tiyang lasem. Niku nate cerita. Saya tidak sependapat kalau Islam di Jawa dimulai abad 7. Keyakinan saya Islam di Indonesia itu mulai konflik Sayyidina Ali Muawiyah. Memang itu nyata ketika Ali Muawiyah konflik itu banyak sahabat yang netral mau ke Cina. Ketika mau ke Cina terdampar di Selat Malaka terus ada yang ke Indonesia. Sehingga Syekh Yusuf Baros itu yang di Sumatera itu muridnya Sayyidina Ali. Tapi nyuwun sewu akhirnya sholatnya telu, orang di sholat kedua, keempat, kelima wis kabundut. Tapi orang sing telu sing Jombang mboten niku telu yang. Dadi telu ana telu orang tutup, ana telu jamaah. Nah Jombang alirane sing wingi gegeru jamaah. Terus mugi geger ando geger. Ada maksudnya kiai ini niku kon jamaah. Ben ringan. Barno wis maksudnya wong tiyang bingung kok ditambah. Bar tak yang semuti ku soal aliran ngene. Ora ana aliran biasa wong bingung barno wis. Nah ininya konflik tuh barokahnya gitu. Mulane cara tasawuf, nak pangeran ngelola barang sing cara lahir elek, nak pangeran tetep pinter. Sama kita beda yang ngerono sumur gede, itu mesti pecahannya gede. Pecahannya mampu. Tapi kue nandur mawar ya tetap wangi, nandur serai ya tetap wangi. Mbok iwani lele ya tetap lemu. Jadi pangeran iso. Orang-orang syaratnya mawar iso wangi, nak gak ditandurin pecahan ya tetap wangi. Serai ditandurin pecahan. Engko digawe kolak, digawe ngono itu tetap wangi. Tapi nek manusa ora iso barang kotor di manage. Pangeran wis tetep pinter. Nah, ini hasud itu tukaran terus di mana jadi apa nguruknya setan tetap pangeran iso buktinya pecahan yang lahir subur, letong kotor, tapi jadi ternak, jadi apa penyubur ya apa, nggak buaya nggak pangan. Kue mangan kodok itu cici. Ini nak pangeran ngakali kue gampang pitik mangan kodok, kue mangan daging pitik terus. Dari manusia esok ini digui malaikat sebenarnya. Di manusia akal-akalannya gampang, walau dapat sapi deng, mangan sapi, mangan telek. Cici, tapi walau dapat sapi dan walau, yes, jadi manusia diputar sidik terus. Kayak mangan kotoran, nah, bareng keting, patin, mangan kotoran yang manusia digoreng. Bareng, ini pangeran tetap pintar, barang kotoran di mana? Selesai. Tak kayak hasud itu kan harus menjamah yang dindi, tapi di mana pangeran jadi penyebaran Islam. Lalu jogeman protes pangeran jogeman, tapi hukum fikih tetap jalan. Nah takoki, hasud itu piye dosa? Pecahan piye? Najis. Ngomong ngono tok, cuma muni pecahan ono gunane goblok kowe. Iki wis muni najis, tapi cuma muni ono gunane.